Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya ing ngarsa dalem Gusti, bangun iman kapitadosan kanthi tekun lan teliti saengga kula panjenengan saged ngadepi maneka warni tantangan ing alam donya, gayuh urip sing sejati. Dinten menika kula panjenengan sesarengan pasamuan suci sawegung mestakaken Santo Stefanus martir sepisanan wonten ing pasamuan suci. Saksampunipun kula panjenengan mahargya Natal kanthi semua estu ngraosaken kabingahan awit Allah ingkang maha luhur kersa manjalma dados manungsa supados nunggil ing kawula. Nanging pahargyan semua lan penuh kabungan menika boten badhe nyelaki lampahing gesang kula panjenengan ing alam donya menika nggih penuh tantangan. Ampun ngantos awake dhewe mung neng puncak gunung ngriyayakake Natal sing semua sing penuh kabungahan terus lali kanyataaning urip. Kula panjenengan kedah turun gunung malih miwiti lampahing gesang saben dinten kanthi penuh kabungahan, kanthi penuh iman bilih Allah estu tansah nunggil wonten ing gesang kula panjenengan. Allah Sang Immanuel kersa rawuh lan dedalem ana ing gesang kula panjenengan. Mila menika dados modal anggenipun kula panjenengan ngadepi maneka warni tantangan. Kanthi pesta Santo Stefanus martir kula panjenengan katimbalan bilih gesang ing alam donya menika nggih kedah setya ngantos rampung tuntas lan wantun ngorbanaken diri kangge mujudaken katresnan dumateng Gusti kados Santo Stefanus. Santo Stefanus menika salah setunggal diakon ing pasamuan suci perdana ingkang tugasipun ngladosi para miskin lan janda-janda. Mirungganipun lelados ing babagan sembako, menjamin kesejahteraan para miskin lan para janda. Menika dados salah setunggal gerakan pasamuan suci perdana ingkang estu sadar Allah ingkang rawuh manjalma dados manungsa bersolider kalian wong-wong miskin, wong-wong sing ranti omah, wong-wong sing angel anggone bisa mangan saben dina ping 3 nganggo lawuh lan sapanunggalane ora bisa jajan lan bisane mung halusinasi utawi mbayangke, sarta tiang-tiang sing ora duwe pakaian sing pantes, wong sing ora bisa sekolah, ora bisa ngobatke utawa priksa yen lara. Gusti Yesus ingkang miyos wonten ing kandhang menika dados pitedah lan kekuatan tumraping kula panjenengan sami sing kalebet ing KLMTD, kecil, lemah, miskin, tersingkir lan difabel. Nah, pasaman suci perdana lumantar Santo Stefanus ngupadi menjamin kesejahteraan lan gesangipun para KLMTD. Mila sampun sak prayoginipun yen pasaman suci jaman menika nggih tetep bangun kapredulen dumateng KLMTD. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 17 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para rasul mangkene, sing ati-ati karo wong-wong, awit ana sing bakal ngladekake kowe marang pradatan agama lan padha nganiaya kowe ana ing sinagoga-sinagoga. Kowe bakal dilarak ing ngarsane para raja lan panguwasa karana aku minangka paseksen ana ing ngarsane lan ing ngarepe para bangsa. Nanging yen kowe diladekake, aja sumelang mikir kepriye utawa apa bakal wangsulanmu. Awit ing wektu iku kowe bakal diparingi wisik sing kudu kok kandhakake. Jalaran dudu kowe sing mangsuli, nanging ro ing ramamu kang ngandika lantaran kowe. Sadulur bakal ngulungake sedulure dipamrih patine. Bapa tega marang anake lan anak wani nglawan wong tuwa lan tega mateni. Lan kowe bakal disengiti ing saben wong karana aku. Nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, saksampunipun kula panjenengan ngriyayakake Natal kanthi bungah kanthi gembira dinten tanggal 26 Desember saben taun kula panjenengan mestakake Diakon Stefanus Martir. Menika mratelakaken bilih woing Natal. Allah ingkang kersa manjalma dados manungsa lan nunggil ing kawula, mugi-mugi ndayani kula panjenengan sami nggadahi semangat kemartiran, wani kurban, wani panggah tekan wekasan. Menika ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika. Nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Gusti ngersakake anggenipun kula panjenengan ngayati iman kapitadosan dumateng Gusti menika ngasih wekasan tekan rampung. Aja medhot ning tengah dalan, aja pindah ning tengah dalan, mengko ndak ketabrak. Mila kula panjenengan kaajak kados pundi tansah wantun kurban kagem Gusti. Ya ngurbanake wektu umpamane nggo sembahyang pribadi saben dina, nggo ekaristi minimal apes-apese saben minggu. Aja ngasih bolong-bolong mergo alasan kondangan, jagong, gawean lan sapanunggalane. Kurban wektu kanggo latihan kur, pepanggihan lingkungan lan sak piturute. Menika dados srana anggenipun kula panjenengan mujudake kasetyan dumateng Gusti. Lan ugi setya wani kurban anggenipun makarya nggih jujur sak sae-saenipun. Ampun ngantos ana panggoda terus kelu ing panggoda. Mbuh panggoda korupsi, panggoda sak kepenake, panggoda nyolong, panggoda ora tanggung jawab. Nah, menika nggih mbetahaken semangat pangorbanan, termasuk ugi anggenipun bangun gesang bebrayatan. Jejering suami istri kados pundi tetep wantun kurban setunggalan setunggalipun. Ampun ngantos malah terus gegeki egone dhewe-dhewe.
Anak-anak ugi mekaten, kados pundi wani kurban tetep bekti hormat marang tiyang sepuh. Kathah srana anggenipun kula panjenengan mujudaken semangat kemartiran termasuk wonten ing pelayanan. Kados pundi kula panjenengan nggih kanthi setya mujudake pelayanan sing tekun lan tanggung jawab. Yen Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih dadi pengurus, ya dadi pengurus sing setya sing mujudake pangon sing apik ana ing tengahing lingkungan wilayah setasi menapa dene paroki. Yen panjenengan dadi prodiakon utawi lektor pemasmur, monggo menika nggih dilakoni kanthi tekun. Ampun ngantos gampang banget endo wis dijadwal etok-etok lali. Menika nggih betahaken semangat kemartiran. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.